ngrasake pujian Bapak Agung Witanto selaku kepala desa. Prikala semono panjenengane disuwun sarirani dening Mbah Wo Supriyadi nduk. Tak kira ki wong gojek wong geguyonan. Jebul tenanan mono. Priyayi sepuh yen dawuh ora kok sembrangan lho ya mesti ana paugeran. Nah iya. Mula dina kalungguhan iki lan bali awake dhewe kuwi dalam rangkane bersih desa kawimbuhan karo nguri-uri adate wong kuno. Ngono. Mula panjenengane ora nama muka utawa jenengane yen tetep menggunakan wujuding kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa, walaupun ndarbeni panutan pancatan agama ning kapribadian tumrap pribadi manungsa Jawa iki tetep diugemi. Nyatane panjenengane ora ninggalake adat, malah urip marang adate wong kuno biyen. Ngono. Jadi pemerintah desa kuwi bukan menambah adat, tapi menghadirkan adat yang sudah hilang. Ngono prinsipe Bapak Kades ya iya no. Umpamane ritualan apa sakjane panjenengane menjabat iki wis kasebatan nduk saben taun ritual iki wis 7 kali ke-7 iki menyembelih kerbau. Belah kebun. Dagingnya didungke warga masyarakat. Didahar bebarengan ning ya ana sing disisihke. Apa? Ndase kebo iki dipendhem lho. Ngono ya. Mergo miturut pedoman, miturut paugerane wong kuno biyen ora kok jeneng kolot. Wong kuno biyen kuwi duwe paugeran sing ditiru karo Bapak Kades. Lan para sesepuh ngaku kok ndas kebo utawa sirahe kebo iki dipendhem. Mergo babahan Hawa Sanga sing ndadekke perkara geger ning donya iki matane mung ana sirah utawa ana ndas lho. Babahan Hawa Sanga sing pitu manggone ana ing ndas utawa ning sirah. Mripat mengko dulu kaendahan sing sajake marake nafsu kuwi kudu lak iso disingkirke. Kuping sing gampang ngrungokke barang sing ora genah kuwi dipendhem. Tutuk sing ucapke sing ora cocok kuwi ya disingkirke. Mula 5 sing mampane, 7 sing mampane ning sirah ki mau dipendhem. Sing ana amung kejujurane laku. Laku sing utama nggunakake tata titi carane wong kuno, aja nggunakake pikir sing kebak ing pemikiran ala. Gunakno resike ati. Mergo miturut dawuhing para sepuh sing ngendhaleke menungsa iki ning awak iki ana loro. Siji pikiran sing kaya mangsa keregetan marang kanepson, abang ireng kuning putih. Amarah alwamah supiyah pun moinah. Ingkang siji kuwi jenenge ati sanubari sing minangka dadi adek-adek. Ngono ya. Dadi Bapak Kades iki duweni kapercayaan sing kaya mengkono lho. Muga-muga pitung kanepson sing nimbulake kericuhan iki dipendhem ana ing sapangarepane bale pawiyatan iki sing tundhone kena kanggo paugerane tentreming para warga ning Tugurejo kene. Wah, hebat ya mah tenan lho. Lah Tugurejo kene iki rumangsaku ketitik cerita, ketitik kondo, ketitik kabar sing tak tampa lho. Kuwi kena kanggo barometer para kepala desa sak mrigine sak Kediri, umume sak indenge Nuswantara. Ngono. Aku gumun kok, Nduk. Wisata edukasi. Bale sing sakmene gedene kawimbuhan bangunan-bangunan sing tanpa dana desa kuwi ora sethithik miliatan ratusan juta. Mbuh piye paneka dayane Mbah Lurah Agung Witanto le golek. No, balene kaya mengkene le Bawira. No, untuk
menenangkan jiwa raga, untuk ngedem-ngedem sarira, bahkan untuk pertemuan sing sifatnya kanggo katentreman umum tumrap warga masyarakat Tugurejo. Kene wis dibangun karo Mbak Nur Agung Sutanto. Tepuk tangan untuk beliaunya, hebat banget beliau. Ya. Iya lah gunake anggaran desa ora. Anggaran desa ana dhewe mergo ning apa kuwi jenenge musren Bangdes kae wis ditentokke titik-titik dana desa kuwi, ADD kuwi ditentokke untuk infrastruktur tetembangan sing sifat iki ritualan. Sarane Bapak Agung Witanto kuwi nggunakake adate sing wis ana, menambahkan adat yang sudah hilang. Beliaunya juga pengen mengerti akan keagungan dan keampuane wujud tembang-tembang Jawa sing sekabehane mau nyuwun ring ngarsane Gusti kang gelar jagat. Ya sakjroning ngaturake tembang iki panjenengane ya matur suwun karo warga masyarakat Bapak Agung Witanto, matur suwun karo warga masyarakat Tugurejo, tokoh-tokoh desa termasuk Bapak Ibu BPD, LPMD, RT RW, ya sing wis mendukung diadakannya acara bersih desa dina iki. Uga matur suwun karo para tamu undangan, ya panjenengane Bapak Kusnul Arifin DPR Provinsi saka Partai Nasdem fraksine, Bapak Dandang Gula tumbal-tumbal bisane ditumbali dhisik ngono. Semoga-moga ora nyangan sawiji apa. Monggo Mas Ramaji. Ana kita rumaksa ing wengi tegak ayu luput ing lara kejaba Forkompinca, Pak Camat, Pandan Ramil, Pak Kapolsek, lan anggota sedaya, Bapak Kades yang matur suwun, mbok menawa nek kanca-kanca Kades sekecamatan Ngasem Kediri kang kepareng rawuh wilujeng dalu sedayane. Ya, ugi kanca-kanca perangkat desa. Ya, Mbah Supriyadi terutama. Wah, yen kok tak munggah bawa iki kok. Iya. Mau sakon nyuwuk Mbah iki kula niki pirang-pirang bengi niki pentas swara rada gelok. Wis disuwuk wis karo Mbah Supriyadi. Dibubutne brengose nduk. Iya. Tenan nduk tanggung jawabe seorang seniman luwih-luwih dalan iki wis ndek enek sing ngungkuli tanggung jawabe lho. Lek presiden ora iso rawuh mergo halangan sakit umpamane, iso diwakili menterine apa wakile gubernur ya ngono iso diwakili. Nek lek wis jeneng dalan lho sing dituju dalan A, dalan B, dalan C. Mengko lek ndak iso melaksanakan. Umpama digolekne ganti ya lek sing tanggap cocok. Ngono. Mau dalan iki abot sesanggemane. Ini digolekne ijo mesti lek cocok, ora perkara apik elek. Ini kecocokane rasa. Neng seni iki lek didol larang, kalau mongso dijaluk diwenehke. Luput lagi kabeh dalan mrene jen setan datang turun panolukan kan ono wani mewah kang gawe Allah gunane kok
patemahan tirta maling ato tan wani arah mring mami lalu kuno tutupan sirno diatrane mas puji langgang panuwunane wong kuno biyen ki ana tembang sing diarani Macapat ya iki pangretane Jeneng Sunan Kalijaga ya dadi wong nyuwun karo Gusti Allah ki ora kudu menengadakan tangan minta ke atas ki ora kadang senajan liwat tembang kalau nembang ini sapa lahir batine manunggal insyaallah bakal kinabulake no puji langgeng ya yo lho iki wis diaturake tembange saiki muga-muga tembange iki mau dadi sarana kawilujengane kekuatane Bapak Agung Witanto lan warga masyarakat Tugurejo ngasep kedhiwiyene no sehat walafiat sateruse aja ana alangan sawiji apa iki ana pangundur Nduk diwaca dhisik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Ibu Tange saha Mbak Yulimbuk inggih kula fans Hamongroso lan Kawrsari Kusumawardhani nggih yang selalu di hati dan dinanti. Kula nyuwun tendang langgam klasik full gamelan. Ngono di para musisi padha diam. Ya. Am ya.
Ya. Tembang menika kula kiramaken dumateng Ude Rizky Jaya, Bapak Fadel, saha dumateng kanca rombongan mugi tetep tambah bagus bagas kewarasan. Amin amin ya rabbal alamin. Kagem punika matur sembah nuwun saking Potan Tresno Alam Jawa Sumberjo Utara SLJ tertanda Tresno Surya Widodo. Matur suwun. Iki uga ana pamundhut meneh, Nduk, saka Ahmad Arifin, ajine dhewe kadange dhewe sing selalu memantau ning omah. Ya, kembang sing kepenak, tetembangan sing mawa surasa utama. Ya, didhisike. Luar biasa. Hari tak disini ya. Rukune agama Islam iku ana Dalu gendok Hani Kusuma. Wilujeng dalu Pak Eko. Wah, warga masyarakat ini tak delok ning ngene apa kuwi jenenge komen-komen iki lho. Sliramu si tanggake dhisik. Mengko bar kuwi kan kanca-kanca pelana dagelan bintang tamu to. Ngono kuwi nek sing komen, "Ndi Hani kok ndak nembang?" Ngono. Mula mengko bar nembang iki kok ning ngene engko nembang neh. Tanduk, lah enak ya tanduk. Iya, awalnya tuh nembang mengke ra didalu nembeng. Jadi nembang nembeng. Pin, Nggih. apa gelisah? Gelisah napa? Lho enggak, takon. Boten, Pak. Oh iya. Iki pundutane ya sing klasik iki saka Pak Tresno. Pak Tresno Surya Widodo tak disiki, Nduk. Ya, nggak usah dibawani ya, nggak usah dibawani Pak. Ya, ini mengingat acara ini kata, terutama ini, wonten bintang tamunya dados nyuwun pangapunten. Ya tembangnya loro antara Setya Tuhu apa Dadi Ati. Ya, Setya Tuhu ki peloke biasa, ya lek Dadi Ati nganggo pelok barang. Ayo pilihan kar loro. Kebetulannya loro Setya Tuhu. Nggih, Setya Tuhu mawon. Ya, Setya Tuhu Masih. Nggih, mugi-mugi Bapak Agung Witanto tansah setya tuhu marang warga masyarakat Tugurejo. Lah, iya. Pak Agung Witanto ki awakmu sing nguncaki piye? Pak Agung niku kan gedhi. Wit niku kan napa? Pak Agung iki gedhi. Nggih to, Pak? Nggih lho, gedhi maksudnya gedhi usahane kanggo masyarakat Tugurejo. Oh iya. Wit niku kan pohon, filosofi ilmu niku kan nggih pohon. Pulang kuwi ceritane akeh lho ning kene. Nggih, nggih. Terus Tanto kawi Anto niku ora. Wih, dhisik. Lah nggih wit niku mau. Wih apa? Terus Anto kawi Tanto niku pemimpin utawi tujuan dados wonge gedhe dhuwur, pemimpin yang mempunyai ilmu pengetahuan yang luas ingkang saged dados tujuan. Lah tentang keagamaan umpamane syukuran ngeten iki kebersihan kita ngeten iki dianten nggih. Niki kan napa membutuhkan dana yang tidak sedikit, Pak. Jadi kan ngeten iki nggih sedekah rasa, sedekah nggih harta ngoten. Nek napa jenenge sedekah niku kan as-sedaqatu tanfaul bala. Apa niku? Sedekah niku minangka tolak bala. Oh iya. Mula wong sing seneng sedekah niku rezekine tambah kathah. Iya, bersih desa. Bersih desa. Anak batu minat iman. Kebersihan adalah sebagian dari daripada iman. Mula kita kan pikir Pak. Pak Eko lho kok iso. Sing marahi yo aku. Di sana ya. Tapi diwarai kali itu sak kursi. Nggih mek niku.
Ya mek kuwi. Loh, Awak ndak lirin kan ngebarani aku. Omahku lho ngarep kuwi masjid, aku iki mangku masjid. Wah, terus sama masjid iki iso, Pak. Ya ora mesti. Dan kene nggih salah. Ya salah no. Kuwi iki jenenge nyemes kuwi. Nakoni ngono iki privasi mandek mau ibadah iki aja ngono. Lalu adan saged. Adan ya iso no. Oh saged. Nggih. Biasane sing adan yo Pak Eko. Oh iya ya. Ning wedho iki mong suarane entek prei. Ayo. Angger wayah adan entek. Ora. Daterake. Ya. Diwiwiti saka anu Mas. Saka origine. Ya, saka origin. Tek tek tek. Ya, putra Mas. Lah jare musik kon dia. Oh, iya iya. Aku wis ngerti. Wis ngerti Pak Tresno. Ya wis sama tutup. Buka celok mawon. Musik menang ya. Aku kan setia ini suatu kehormatan dina kalungguhan iki dirawi para wakil awake dhewe. Meno. Ya.
ora pakai jaipongan. Tung tak geng tak tung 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 tak tak. Nan otak tung ya. Yo. Yo. Andika Dari dia boleh mas sabar mas. Nah. Mokyanto berkah terima kasih. Yo, Ahmad Arifin.